Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Salam budaya, lestari budayaku. Kawilujengan kabagas warasan, katentreman, saha berkahing Gusti, mugi tansah kajiwa, kasarira, dumateng kula saha panjenengan sedaya. Ingkang satu dahat kinurmatan panjenenganipun Bapak Profesor Dr. Zulfi Hendri SPD MSN minangka Dekan Fakultas Bahasa, Seni dan Budaya Universitas Negeri Yogyakarta. Ingkang sinuba ing pakurmatan panjenenganipun Bapak Profesor Dr. Afendi Hidayat MPhil minangka Pangarsa Departemen Pendidikan Bahasa Daerah Fakultas Bahasa, Seni dan Budaya Universitas Negeri Yogyakarta. Ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Dr. Andes Sukisno MSN minangka dosen pengampu mata kuliah Sanggar Sastra Jawi. Ingkang kula kurmati Bapak saha Ibu dosen Departemen Pendidikan Bahasa Daerah Fakultas Bahasa, Seni dan Budaya Universitas Negeri Yogyakarta. Ingkang kula hormati Kang Mas Aji Soko minangka Pangarsa Paguyuban Abipraya saha Kang Mas Ulin Nuha minangka Panganggit Naskah Paguyuban Abipraya ingkang kula hormati. Kanca-kanca saking Paguyuban Baratayuda saha Paguyuban Candisari ingkang bagya mulya. Para pamirsa saha sutresna budaya ingkang minangku ing Suka Yuwana Basuki. Minangka purwakaning atur, sumangga kula saha panjenengan sedaya unjukaken puja puji pujiastuti dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Asih. Inggih ingkang awit sih nugraha sarta berkahipun kula saha panjenengan sedaya saged pinanggih wonten ing adicara Pentas Sanggar Sastra Paguyuban Abipraya Pendidikan Bahasa Daerah Kelas A Angkatan 2023. Para rawuh ingkang minulya, salajengipun keparenga kula Yeni Pujanti Rahayu saha kula Najmi Syahda Ulima minangka pranata adicara badhe ngandharaken menggah rerencening adicara wonten ing dinten menika. Adicara kaping setunggal inggih menika pambuka. Adicara ingkang kaping kalih inggih menika nyekar Mars Paguyuban Abipraya. Adicara angka 3 inggih menika atur pambagya harja. Adicara candhaipun inggih menika pasugatan saking Paguyuban Abipraya. Adicara pungkasan inggih menika panutup. Mekaten menggah urut rerencening adicara wonten ing dinten menika. Mugi-mugi adicara ingkang sampun karantam menika saged lumampah kababar kanthi rancak winantu barokahipun Gusti. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kula kurmati, sumangga adicara menika dipun wiwiti kanthi dedonga sesarengan miturut agami saha kapitadosan ingkang rinasa. Dedonga kasumanggaaken. Amin amin matur nuwun. Mugi-mugi kanthi dedonga kala wau adicara wonten ing dinten menika saged lumampah kanthi gangsal kalis ing rubeda nir ing sambekala. Adicara ingkang kaping kalih inggih menika Mars Paguyuban Abipraya. Dumateng Kadang Wirapradangga menapa sampun samekta? Inggih menawi sampun menika Mars Paguyuban Abipraya. Inggih mekaten kala wau Mars saking Paguyuban Abipraya. Adicara salajengipun inggih menika atur pambagya harja saking Pangarsa Paguyuban Abipraya. Dumateng Kang Mas Aji Soko kula sumanggaaken. Inggih matur nuwun dumateng Kang Mas Aji Soko ingkang sampun atur pambagya harja. Salajengipun atur pangandikan saking dosen pengampu mata kuliah Sanggar Sastra Jawi ingkang badhe dipun lajengaken caos bebingah minangka taliase. Dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Andes Sukisno MSN sasana dalah swasana kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Andes Sukisno MSN.
Inggih ngancik adicara salajengipun inggih menika atur pangandikan saking pangarsa Departemen Pendidikan Bahasa Daerah dumateng panjenenganipun Profesor Dr. Affendi Widayat MPhil kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng Bapak Profesor Affendi Widayat MPhil ingkang sampun atur pangandikan. Para rawuh ingkang minulya, menggah adicara salajengipun ingkang kula saha panjenengan sedaya antu-antu nuninggih pasugatan saking paguyuban Abipraya kanthi lampahan Suwung sugeng hamreksani. Inggih menika kalawau pasugatan saking paguyuban Abipraya kanthi lampahan suwung. Nyuwun keplakipun setunggal malih. Para rawuh ingkang kula hormati, menika wonten paraga saking paguyuban Abipraya. Inggih menika wonten Damar Wulan, Ferdian, Minak Jinggo Ivan, Sabdo Palon, Rangga Putra, Pati Logender, Fabian, Noyo Genggong, Gilang Saputra, Anjasmara Andita Sekar, Ratu Kencana Wungu, Anindya, Dewi Wahida, Vanessa, Dewi Rarasati, Ayu Widowati, saha Roro Jinem Salsabila. Inggih salajengipun wonten pengrawit ingkang bagus-bagus saha sinden ingkang ayu-ayu Mbak Yeni. Inggih Mbak Uca. Menika wonten kendang Mas Iwan Fatoni, demung setunggal Afif, demung kali Noval, saran setunggal Alif, saran kali Faki, gendar Luri Siter saha Slentem Agus, Kempul saha Gong Maulana, Bonang Ishak, Rebab Adi Saputra, Peking Firman, Wiraswara Farik Raushan Fikri, saha sinden Divana Lutfi Anissa saha Regina. Salajengipun saking tim produksi Pimpro Aji Saka, Aspro Dela, panganggit naskah Ulin Nuha, Sekretaris Setunggal Aprilia, Sekretaris Kalih Sarina, Bendahara Setunggal Adinda, Bendahara Kalih Ayunda. Salajengipun wonten si acara koordinator OCA, staf Fikri Chandra Reni Sohomei. Salajengipun si Humas, koordinator Dimas, staf Fauzan, Kiki, Dita, Laili. Staf publikasi, dekorasi saha dokumentasi, koordinator Gibran, staf Rizal, Anis, Aini, Zulfi, Kamila. Si logistik, koordinator Eva Rahmawati, staf Hasna, Aulia, Yeniar, Kanza. Staf perkap, koordinator Arda, Nando, Vino, Diki, saha Riko. Si sponsorship, koordinator Kotruk Nada, staf Andi, Putra, Resita, Fani. Salajengipun wonten tim artistik, sutradara Erada, asisten sutradara Akila, pimpinan artistik Palupi, asisten artistik Raras Hapsari, penata tari Selvina, penata iringan Tia Fahriza, stage manager Intan Ayu. Property setting lighting sound, koordinator Huda, staf Niko, Raka, Angga, Soho, Agni. Si Mekos, koordinator Farah, staf Arum, Reva, Sekar, Zain, saha Yunita. Makaten kalawau saking tim produksi saha tim artistik paguyuban Abipraya. Nyuwun keplokipun setunggal malih. Inggih, salajengipun wonten sesi dokumentasi. Sumangga para pamiyarsa saged foto bersama. Bapak saha Ibu dosen menawi kepareng saged minggah wonten ing panggung menika. Para rawuh ingkang minulya, adicara menika boten saged lumampah menawi boten wonten panyengkuyung saking sponsor saha media partner. Wonten sponsor menika Seblak Pasta, Yami Panda, Mirata Bakery, Larissa Skincare, Halodoc Clinic, Sewa Hate Jogja, saha Sisi Selatan Production. Salajengipun saking media partner wonten BEM FBSB UNY, BEM FMIPA UNY, Hima Jawa UNY, Kama Setra, Unstrat, Magenta Radio, Jogja Punya Acara, saha Info Event Jogja. Inggih,
ngancik adicara pungkasan inggih menika panutup. Mekaten para pamirsa, pentas Sanggar Sastra Paguyuban Abipraya Pendidikan Bahasa Daerah kelas A angkatan 2023. Mila awet saking menika kula Yeni Pujanti Rahayu Saha kula Najmi Syahda Ulima minangka pranata adicara. tamtunipun kathah kekirangan saha lepat ingkang boten meranani ing penggalih panjenengan sedaya. Saestu nyuwun lumunturing Sih Samudra Pangaksami. Kejawi menika kula minangka sesulih sarira saking kadang penawung krida ngaturaken agunging panuwun dumateng para pamirsa sedaya ingkang sampun paring apresiasi saha paring panyengkuyung awujud menapa kemawon. Sumangga para rawuh ingkang badhe nderek mangayu bagya saged minggah wonten ing panggung. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.